dalam dene kemapan wonten ing pasanggrahan Bulu Pitu panenggih Sri Duryudana Kalistina panyawane doh hasta anggegem kaya arsa nekem dumateng para Pandhawa mangkono tanggap ing sasmita lalangkana kelapangkat kabeh saking plasa jenar nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni sigra mangarsa bumatur Yudhistira mriplejar ingkang lagya nandhang Sungkawa Kumalayang Otoking Kadyu penangin Aduh parani Nengkan kula ipun kawula nuwun sewang anak Prabu Duryudana monggo kula puri paring dawuh supados ingkang paman saged amatrapaken diri Paman Patih Harya Sengkuni inggih kados pundi sampun kathah senopati lan prajurit Ngastina ingkang dados korban wonten madyaning Tegal Kurukshetra inggih kasinggihan pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya kangge ngawekani lelampahan menika reka daya pripun mawi cara nindakaken karepi sampeka kinarya ringkehipun para Pandhawa bebasan kena iwake nanging aja nganti butek banyune tegesipun Baraka Yudha jebul sanes cara ingkang trep kangge nyirnakaken dhumateng para Pandhawa lajeng kados pundi nuwun sewu menawi saking pamanggih kula kedah mawi cara bidung api rowak etok-etok ngaku kalah kalian para Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel sanggit anyar gandeng nalika Pandhawa kalah sesukan dadu rumiyin negari Ngamarta paduka depami dangunipun 13 taun tegesipun kawula Ngamarta sampun urip kanthi tata cara budayane Kurawa tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri sampun kula rusak budayane sampun kula pecah ing reh kerukunane dados nadyan mangke Ngamarta dipun wangsulaken dhumateng para Pandhawa nanging tata carane urip kawula Ngamarta saged kula kendhaleni saking mriki yen para kawulane wis kelangan rasa kabangsan, kelangan rasa panunggal, tartamtu negari Ngamarta badhe propos lan ringkih satemah gampil anggenipun badhe ngrebahaken para Pandhawa. Mangkahan rasa sumbar lendo kata bumi konting kumaluk untor
aman sembunyi. Kula percaya pendonya niki boten wonten piyayi sing pinter lan sugih akal kaya sampeyan. Ayo Mas. Nanging sampun dados sumpahing Duryudana. Kula wegah teluk kaliyan para Pandhawa Duryudana kudu menang. Sampeyan gawe reka daya yektine mung padu-padu nyarep endo saka kewajiban. Dinten iki kula boten butuh rekayasa nanging kula butuh senopati ingkang wani korban jiwa raga kangge ngreksa kawibawan Ngastina. Nyebarake geni paman Sentuni ingkang ngurupaken Bratayuda. Kula wani netepaken dumados sing perang menika karo manut kaliyan sampeyan. Saksampunipun Bratayuda dadi lan kathah nguwaken pangorbanan sampeyan arep selak. Dene samangke kula butuh bukti kasetyan sampeyan dumateng Duryudana. Gandeng Senopati kula sampun telas sampeyan mang maju perang. Raketan siji mang cangking ndase Pandhawa. Kanjeng Sri Mahapati sakembaran saka Klasa Jenar. Kowe gajaksa apa dinisara Basanta? Awula nuwun wonten timbalan ingkang ngandhawuh Kakang Patih Harya Sengkuni, wonten dawuh Kakang Patih. Gandeng wis cetha migla tanpa warana. Uripe wong Klasa Jenar kuwi dimulyake karo Ngastina, dimulyake kelawan Anggir Duryudana. Saben-saben wong Klasa Jenar duwe kerepotan apa-apa mesti sing bantu negara Ngastina. Klebu nalika kratonmu Wibayongan. Sing bantu sapa? Ya pamarentah saka negara Ngastina. Nadyan pamarentah bantu dumateng Klasa Jenar anggenipun Bayongan ning nyatanipun para kawula masyarakat mriki nggih sami kurungan ana sing 200 ana sing 300. Nah, ya kuwi sing jenenge manunggaling kawula karo Gusti ngono kuwi. Enteng padha dicangking abot padha dipikul. Lajeng keparingipun kados pundi? Bratayuda wis dadi
Aku kadhapuk mongko dadi senopati. Mula ndak jaluk kowe sakloro dadi senopati pengapit. Pripalungguhan iki buktekno marang wong sak jagat. Buktekno karo wong sak donya. Lamun to wong prasa jenar kuwi kadigdayane tetep isih ngedhirisi. Aku tak Thank you.